Kang yu awakmu apa ora ngerti ngumur kuwi minangka dadi kesempatanmu. Wis tak critani iki enek neraka, iki enek surga. Pilihan siji karo sijine iki. Lah caramu milih, awakmu tak kek kesempatan milih, yaiku jenenge ngumur. Ngumurmu tak paringi, akhire awakmu kongkon milih pengin manggok neraka, apa pengin manggok nang swarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal kiram Romo Kiai Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, Bapak Haji Sugeng sekalian, sekeluarga sedaya minangkani Sohibul Bait ingkang tansah kula hormati, para rawuh sedaya ingkang hadir, ingkang sedaya muga dimulyakne karo Allah Subhanahu wa taala. Monggo langkung rumiyin sareng-sareng kita ngaturaken raos syukur kita dhateng ngarsanipun Allah kanthi ucapan alhamdulillah ya rabbil alamin. Mugi sedaya nikmat ingkang sampun dipun paringaken Allah kanthi maos hamdalah menika mugi tansah dipun tambah dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sareng kita ngaturaken sholawat salam dhateng panjenenganipun Nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumal akhir kita pinaringan syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, kita sareng nata niat nata ati taqarrub dhateng ngarsanipun Allah, netepi kewajiban sebagai umat Islam ingkang boten saged kalau panjenengan tinggal inggih punika ngaji. Muga-muga kanthi niat sing apik urip kula panjenengan sedaya tansah pikantuk pertolongan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Halaman 1850. Kalau cerita neraka tak alon-alon. Sepoke neraka niki roh ngono tok. Sepoke roh. Roh niku terus akhire awake dhewe roh. Roh wis terus wedi. Roh terus wedi. Nek wis wedi niku gak pengin manggok nang kono. Dan nek wis pengin gak manggok nang kono ayo nglakoni sesuatu sing ben iso awake dhewe ora manggok nang kono. Jenenge neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Larian sing nomor 2 saka ngisor. 1 2 tangka ngisor halaman 1850. Bismillahirrahmanirrahim. Summa yaquluna nuli padha matur sapa nuli padha ngoceh wong ahli neraka kok matur. Nuli padha ndleming sapa wong ahli neraka. Summa yaquluna nuli padha ndleming sapa wong sing manggok nang neraka. Delemingane wong sing manggok nang neraka niki Quran. Rabbana akhrijna na'mal sholihan ghairal ladzi kunna na'mal niku. Delemingane wong sing manggok neraka niku wonten sekawan. Winginane pun diterangne. Sing siji delemingane sakjane nek 5, tapi sing dijawab namung papat, sing sitok mboten dijawab karo Gusti Allah. Lah niki candhake delemingan sing nomor 3. Delemingane wong sing manggok nang neraka yaiku Rabbana do pangeran kula. Akhrijna kula aturi jenengan ngetokne dhateng kula to Gusti. Gusti jenengan tokne kula saking neraka. Nek wis metu nang neraka dirine wong sing manggok nang neraka nakmal bakal ngamal sapa kula Gusti sholihan ing ngamal sing apik. Ghairal ladzi dudu ngamal sing biasane tak lakoni. Ngono, Pak. Dadi nek paham Quran niku penak, Pak. Nek ngerti tafsire. Dadi wong neraka niku munine Gusti jenengan tokne kula to Gusti.
nek wis jenengan ngetokne kula dateng neraka, kula badhe ngamal solih, ora badhe ngamal sing nate tak lakoni. Ngono jirene wong sing manggok neraka. Kuna nakmal kuna ana sapa kula, nak malu nglakoni sapa kula. Niki Pak, besok wong manggok nang neraka niku ngeten. Berarti niki wong sing getun, Pak. Wong sing getun ra karo-karuan. Getun. Umpama dhisikke gelem nglakoni penggawean sing apik gak bakal manggok nang kene. Sebab dhek gak gelem nglakoni penggawean sing apik, akhire dhek manggok nang neraka. Naudzubillah min dzalik. Niki nek wong gak iman diceritakno nang neraka pangga gede bres. Alam besok ya dipikir besok, saiki dipikir iki. Iman nang Allah Ta'ala niku nek wis mancep imane diceritani neraka langsung wedine ra karo-karuan. Tapi nek gak iman karo Gusti Allah, senajan diceritani neraka sedina suwengi ping 7, ya panggah ora enek aksine, ora ana reaksine, ya panggah gedebes cirine sesuk ya dipikir sesuk. Bareng ngoten wong neraka ndleming ngoten niku pripun jawabe Gusti Allah. Payujibu mongko dawuh jawab ing dlemingane wong neraka sapa Allah Taala Gusti Allah Taala biqaulihi kelawan dawuhe Gusti Allah. Allah dawuh ngeten, Pak. Awalam nu amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkara wa ja'akumun nadhiru faduku famalidh dhalimina min nasir. Jarine Gusti Allah, Pak. Awalam nu amirkum apa to ora maringi ngumur sapa ingsun Allah ing awakmu kabeh. Kang yu aku apa ora maringi ngumur to kanggo awakmu kabeh. Kang yu awakmu apa ora ngerti ngumur kuwi minangka dadi kesempatanmu. Wis tak critani iki enek neraka, iki enek surga. Pilihan siji karo siji niki. Lah caramu milih, awakmu tak kesempatan milih, yaiku jenenge ngumur. Ngumurmu tak paringi, akhire awakmu kongkon milih pengin manggok neraka, apa pengin manggok nang swarga. Awalam nu amirkum ma ing barang yatadzakkaru kang eling fi ing dalem sapa man wong tadzakkara. Sing eling sapa wong sing eling karo neraka, wong sing pengin manggok nang swarga niku eling. Nyapa kok eling? Sebab enek sing ngilingke. Nyapa kok ingat? Sebab ada yang mengingatkan. Sapa sing mengingatkan? Ya majelis ngeten niki, Pak. Ngaji bareng ngeten niki. Niki saling ngingat mengingatkan, saling ngilingke lan ngilingke, saling iling-ilingan. Niki dikai ngumur karo Gusti Allah, wong sing iling iso iling tentang kehidupan besok manggok nang neraka apa nang swarga. Wis dikai kesempatan sitok, Pak, umur. Waja'akum munnadir, waja'akum lan wis teka ing sira kabeh apa anadiru wong sing meden-medeni. Nang tengah-tengahe awake dhewe enek jenenge nadir. Nadir niku sapa? Wong sing ngulang ngaji. Nang kiwa tengene kula panjenengan wis enek wong sing tukang ngaji. Arep ngaji sak pira waktune dilayani. Tapi kesempatan sing diwenehi Gusti Allah sing jenenge ngumur, nang kiwa tengenmu akeh wong sing iso ngaji, tapi awakmu ora gelem mempergunakan kesempatan niku. Wis diomong nih, ayo nek pengen ngaji, rene, ayo ngaji. Wis diomong nih, nek awake dhewe ngene, besok manggok nang kene. Nek awake dhewe ngono, besok manggok nang kono. Wis diomong nih. Tapi awakmu gak gubris, gak gelem gatekke omongane wong sing ngaji. Dadi nandir niku wong sing ngaji, Pak.
Kaji Aziz, Pak Cip, ngeten iki nadir. Nadir sing ngeden-ngedekne awake dhewe. Sing ngedek-ngedekne awake dhewe. Mulane jenengan ngaji mawon. Pun sapa sing mbok pilih datang masyarakat mriki nggo jenengan ngaji. Ini Pak Kadi, ini Pak Supar, monggo ngaji. Senajan sing siji namung alif ba ta tu dua abata niku merupakan kesempatan saking Allah sing diparingaken dateng kula panjenengan ben nyampa besok ben gak ndleming nang jero neraka. Dene bareng manggok nang neraka, tokno Gusti, aku tak ngamal Gusti, tak belajar tu dua aba Gusti. Lah kok saiki dikai umur kok gak gelem belajar to, Pak? Itu ya. Ayo pumpung getun besok, ayo saiki rekoso. Timbang getun besok, saiki ayo rekoso. Ngaji pirang menit to? Paling yo 30 menit pun cekap belajar tu dua aba niku. Tegedul nek piantun kalih pun jilid 4 niku namung kalih. Nggih kula telateni. Tu dua A. Sapa ngerti? Sapa ngerti karo wong cocok karo wong gang podang iki lho, Pak. Sing kula sampeni awal niki lho, Pak. Sing mati pas medibo dah maknane dar. Pun. Bareng ngoten faduku mongko ngincipno sapa sira kabeh wis awakmu tak kek kesempatan gak gelem menggunakan kesempatan saiki incipono penake neraka. Penak kok neraka. Ya to ya. Incipono rekasane wong sing manggok nang neraka. Nyapa pamalid dolimina min nasir. Kanggene wong sing padha dolim tidak ada pertolongan. Nek jenengan dolim gak bakal ditulung karo Gusti Allah. Lane ayo bareng. Kula jenengan dongakne, jenengan kula dongakne. Awake dhewe donga dindonga sehingga awake dhewe iso istiqomah nglanggengaken jamaah sing diparingaken Mbah Mat datang kula panjenengan ayo diopeni bareng ben nyampa sebagai perangsang kula panjenengan untuk tetap melakukan kebaikan walaupun kula panjenengan niku ora pas malam Senin. Malam apa panggang lakoni ngaji. Senajan sing diwaca namung alif lam mim shadaqallahul adzim. Sing penting buka Quran. Pun. Summa yaquluna rabbana ghalabat alaina suqutuna wa kunna qauman dhallin. Pun sesuk mawon. Dadi kula crita neraka niku alon-alon dinikmati sitok wonten. Wis pokoke awak dhewe iki cara diden-deni niku rasa kakek nek ngeden-ngedeni. Pisan dideni, sesukne dideni, sesukne dideni ben panggah nek sing ngedeni. Mun ngoten mawon ngapunten kekathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.